langsung ini cepat kena. Kita aneh sumang gitu ya? Kita aneh setelah 5 menit. Oh, caranya piye? 5 menit. Oh. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur, sugeng pinanggih malih kalian Kaji Basir sing wonge kundang sa RT wong blater ketewer-tewer. Lah sing durung kenal kenalno, kanca-kanca iki sing durung tekung-tekungno. Iki lho, jenenge Pak Haji Basir sing wong kundang sa RT kaya ngene iki, ya. Yap. Iki arepe dudone acarane apa neh? Acarane iki poke pur dimen sing masalah nyampur wedi karo semen. Kuwi tontonan channel Indah Jaya. Iki tak cerita soko sing sak 10 menit iso kena didadekne gue. Loro, telu, wis semene yang ngono, semene dikai siji semene, ya lah, semene dikai siji, campuran ya, kabeh tuh mung telu siji, g kepolo ya telu siji, kepolo, adonan, adonan ya telu siji, kepolo garing. Ge awuran yo telu siji. Dadi lek ge kepolo ki mil telu mek semene siji, ya ta? Tak rungokno lho gateno iki. Terus iki untuk kaki aneh carane. Kaki aneh utawa ngono kuwi mang semene siji, pasire telu. Bendang dadi duwe lho ya. Bareng ngono. Ge awur ki engko yo telu siji. Mile telu semene siji ngono lho iki prakteke kaya ngene iki wah jan diomongi kok gak percaya lek telu siji iki apa Kang kepala basa iki kepolone kepala basa i tiaduk sampai kaya kaya jenang baninge lho iki terus iki awure ngawur iki. Ya sing rada-rata lho, Pul, engko lek grenjal-grenjal engko jeneng ora mening. Oh, iki campuran adonan. Ya iki campurane. Iki mung yo panggah. Panggah telu siji lho, telu siji iki piro, Pra? Tiga kali satu. Iki nggih kakehane. Ayo sing rohat lho pul ini iki. Ya oke. Wis oke. Ali iki semen karo pasir. Pasire telu. Semene siji. Baik-baik. Iki khusus sih kita tujuannya seluruh Indonesia gaya orang mungkin harus ketemu dengan yang kami daerah kuat yang atas ini. Tujuannya. Oh, ilmu ini larang. Ilmu ini lo larang. Ini biar sama ngoroh nanti. Wah, apa yang nih? Ini merkel keblocok mau nih.
bolak-balik kleru. Oh, mana rugi? Rubotangi, mulakno iki. Mana rugi? Oh, yo. Sing rugi. Iki ya. Kepala basae. Kepala basae iki mang cek lali mang 3-1. Ya. Bah. Kembali. Nah, ben pistol. Cek lali, lene sing rodok merongos dibuntuti. Iya toh. Nah, dibalik nene, sret. Nyalah. Supaya ne ben pistol tipis rotok, ngono. Ben babar ben dadi dadi duwit akeh. Nah, ene sing bolong dibuntuti. Bareng ngono tekan yawur iki. Nah. Supaya ne ben langsung kental ngono. Tika ini. Sisi, sebelah sisi. Sisi, stress. Alah, alah. Widati duit, bos. Nore. Wes buka nih Sumatera yo kena, buka nih Lumajang nih. Wes seluruh dunia kena. Bisa tak parah ini nih. Bisa nero ilmu nih. Iya dah. Oh, cuma til. Jadi tiga awur. Tiga awur cek lali. Ya. Bareng ana tiga kaki. Ya. Jadi kowe iki kok wong sak donya tak kei iki lho. Paitan iki iso lewe. Iso lewe truk 15 lho kok. Ngetek niki. Lah iki adonane iki. Heeh. Cek lali adonane iki mong ya. Telu pasir, semen siji. Oh, awure. Dua kali awure. Hey. Awure dua kali. Awure dua kali tek lali lho, sebab iki kabar kakian berarti awur lho. Beda melorot, melotrot bar. Siap. Simak baik-baik. Ngapure kurang, kira-kira kurang kan roh pencarane. Cocok kurang, tambahin. Rasane lek ngono iki penak ilmu. Iki sing angel iki gawe ilmune iki lek rong-ro diturati budoe peh. Iki larang lho, Bos. Ngono. Sik lali. Kudu rata. Iki pul kurang rata dite iki. Oh. Awure. Alah dadi. Pokoknya urusan Purbimen aja delok channel Rono-Rono khusus Indah Jaya. Rene ngono ta, Bu? Oke. Siap, Bosku. Iki dangklepne ditangklepne. Bareng ngono bar ditangklepne kaya karet. Lali sambungane TKI kepala mang. Oh, siap-siap. Kuwi ya, supaya nek ben ora bolong, ben langsung buntet, menyatu sret. Ben langsung digaret to ya. Ben langsung gabung. Nah, ben langsung gabung menyatu. Nah, wi. Kayak kaki. Seret. Yo.
Barang tiket awur, pangga. Bedak motrok. Bedak motrok. Alah, alah. Jadi duwe ngene bisa. Muti warai golek duwe ke bodo angel men lho. Eh? Lah. Oke. Cek lali sing ngesor dikae kepolo. Ya an kae. Nang jerone lho. Kaki. Nah. Dikae kaki. Jerone nggih. Enggak ae. Siap. Oke. Lali puncutane sini dirapeti. Sini beniso lama dikaitkan. Ya beniso lama, penorang, maksudnya penorang gecik, mana lo? Langsung ini cepat kena. Tidak nih sok lagi ya? Tidak nih, cekalah 5 menit. Oh, carane piye? 5 menit. Yo. Carane milih iki telebok ning kene. Lah. Ya. Terus ya tiratak ning kene. Nah, kene. Iki carane ngerik nggih ngesat ning lho. Terus supayane ben sat. Ben iso ngadeg. Ben iso ngadeg kok. Dadi lek lerati ngenekne kan nggak. Guling kok. Guling. Lah ngene sedina produksi piro iso? Alah, pirang ewu kowe. Nyarah tenaga nih nek kowe kepengin pesenan akeh ngono. Siap, siap, siap. Iku lah ora tikop. Ora tikop. Sesuk bukae yo. Kala sesuk iki cepet ora kena to? Ora kena. Ya. Lah iku langsung kena. Langsung lho buat kudu rata. Rata sih ceratane. Ya, wes oke. Nek kalem-kalem lho buat satu iki barang anyar kok. Barang full iki buat. Nah ya. Kalem lo bos iki panisin lo apa pecah. Ya, klekor. Ayo ta. Wis. Nah, kuwi penampakan yang ini. Nah, iki. Nah. Carane nek kerangka tinggal nek ne. Nah, iki. Nah, ya. Yo. Oke. Deh. Dadi duwe. Dadi duwe. 5 menit. Wis oke, ya. Kare. Boleh kurang api piye karek benangi dhewe ya. Siap. Langsung dibenangi. Lek panene sing ngene iki ya ti tata piye carane apik-apike ya. Dadi soke nek carane ngono mang. Carane iki tak soko lho sedina oleh 1000 kowe ora apa-apa. Sing penting ana milih lho iki. Iki. Iki mel, Pak. Batu kapur. Nah, ngono kuwi. Nah. Untuk cepat pengeringan iso. Kalau sedina oleh piro? Siap. Iya lah. Oke. Wes, iki tak kayak kesan-pesannya kudu eneng lho ya. Jadi saat tine menungso kuwi emang lek wong sugih iki ora wajib ning lek bunga iki perlu. Apa, Mas? Ngono ya. Iya no. Innal insana setuning manusa lapi kusrin mongko yektine padha rugi jedot. Hmm. Ben ora rugi piye? Iya ta? Iya. Bicarane innal insana setune manusa lapi kusrin mongko bodho jedot kecuali ilaladzina amanu wong kang padha iman. Ora wong iman. Oh iya iya wis ece lirit itu meh padha lirit. Oke ta oce wa aminu sholikati wong kang nglakoni kebenaran watawa sobil kaki lan bodong lakonono sing perkara hak. Mana ya? Watawa sobil kaki nglakonono perkara sing kak. Watapa sobil sober wong kang podo sabar. Neng sabar ti onekne penak lho. Tapi lek wong tak lakoni setengah modar dingi. Oke, okay, siap. Minangkani panutup ngatur kula. Kridane nganti ora kuwasa mbedah garis sing pesti. Jadi budidaya ning manusa iki ora iso.
ngungkuli kodrate sing kuwasa iku ora iso. Sebab awak iki mek dilakoni karo sing kuwasa. Ngono lho, Bos. Siap. Oce. Kok gak ngerti lho, Bodan. Kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng pinanggih malih. Dulur.